ngene. Ya ning ngerti timan, Dok. Hei, ajam mulakan. Lah kan Dimar. Lah kok ya Bang Halo Palu, jejer kali Dimar. Wis mandek kok ngene. Ya, yuk ya. Selakanku. Ayo. Sampurasun. Ayo, ayo. Nah, maksudnya kono. Maksudnya rata. Rata. Ora kena terabas. Pami bensin enten gendeng sing rasa bensin mang jantung go benar iki Bye bye.